dalam menika sedasa kalimat tasbih. Manten-manten donga niku mesti diijabahi kali Gusti Allah. Yang pertama, tasbih yang pertama, subhanalladzi fis samai arsy. Nomor kali, subhanalladzi fil ardi mulkuhu wa qudratuhu. Nomor 3, subhanalladzi fil bahri sabiluhu. Nomor sekawan, subhanalladzi fil hawai rawhuhu. Ini sing nomor gangsal. Subhanalladzi fin nari sultanuhu. Maknanya subhana maha suci Allah alladzi dat fin nari kang tetep ing dalem geni apa sultanuhu kuasane Allah. Walidzalika lan krana mengkono fin nari sultanuhu la juzu ora menangi ahadin ketuwi wong suci minal makhlukina saking pira-pira makhluk ayu adiba yen to nyeksa sapa ahadan ing wong suci minal hayawanati saking pira-pira kewan binari kelawan geni. Dados tasbih sing nomor gangsal, subhanalladzi fin nari sultanuhu, maha suci Allah dat kan geni utawa neraka niku dados kuasane Gusti Allah. Dados sing nguasani geni niku Gusti Allah. Mulane boten paham, boten kenging kangge tiyang niku nyeksa teng makhluk saking kewan-kewan niku kelawan geni boten paham. Contohnya boten paham ngobong semut boten paham diobong. Mulane semut nika termasuk niku kewan sing diabadikaken ing Al-Qur'an wonten surat An-Naml semut. Nah niku semut niku ternyata semut niku kewan niku sing maos tasbih. Mulane yenjang niku wonten termasuk golonganipun semut kewan niku sing mlebet swarga. Wonten semut sing mlebet swarga. Nah, kecuali kewan-kewan anjene sing nika sing bahaya niku kene dipateni. Mulane teng hadis Kanjeng Nabi niku wonten gangsal kewan sing rusak niku kene dipateni. Khamsu fawasiku yuqtalna fil hilli wal haram. Dados wonten gangsal kewan sing rusak niku kenging dipateni. Kenging dipateni jupon niku teng tanah haram napa sing lintune tanah haram. Niku kenging dipateni. Nomor setunggal al-hayatu ulo. Ulo niku kenging dipateni. Soale bahaya. Sing nomor kali wal hurub gagak. Gagak itu mangani kok mangani ide. Ya termasuk mangani ulo barang gagak. Wal hurubul abqa. Sing nomor 3 wal faqratu tikus. Tikus itu kene dipateni. Malah dianjuraken dipateni tikus. Sebab mboten dipateni nggih rusak. Mulai zamane Kanjeng Nabi niku tikus niku ajeng tilung kali Kanjeng Nabi zaman rumiyin dereng wonten lampu niku dikengken mejahi mateni lampu. Sebab napa yen tikus wonten tikus niku saged nyebabaken lampu zaman rumiyin niku mangke ditebrak terus akhirnya jadi kobongan. Niki bahaya rusak. Tikus itu dipateni. Sing nomor sekawan wal kalbul aku asu sing galak. Asu sing galak niku dikengken mateni. Terus sing boten jinak. Lan jinak boten pareng. Mulane asu niku nggih wonten segawon niku wonten bakal sing mlebet swarga wonten. Kok
sing nderek gampangane ngawal Ashabul Kahfi. Iku goro-goro niku gampangane nderekno tiyang-tiyang saleh niku asune Ashabul Kahfi bakal mlebet swarga. Pun sing nomor gangsal wal Hudaybiyah. Wal Hudaybiyah niku manuk niku sing raja wali sak dhuwure gadah. Lah niku dikekan mateni. Mulane sebagian kok wonten negara niku wonten model niku wonten tiyang pejah mati. Niku dimakakno manuk raja wali. Ngoten. Ing Cina niku wonten. Terus wonten tiyang pejah anggere diselehno, makin niku ditutuli kalih niku manuk raja wali sampai dagingnya telah seperti karton niku baluni. Nanti baluni diketok-ketok terus diwadahi. Ini menungso. Pokoknya intine kok edah niku fikih napa mawon sing bahaya niku kedah dilang. Mulane kok edah niku adzara yuzali. Terus sing bahaya niku sedanten niku angsal dilang, angsal dipateni. Dan mau mateni kados mateni semut niku sing baru paling diopo. Misale ganggu semut wonten sing model kados rayap niku mangani sandana. Kok wonten. Lah niku kenging diobati semut kenging. Pokoke mboten diopo, kan mboten diopo. Coro pembahayane niku nggih kenging dipateni. Coro. Terus niku coro niku sing mangani kadang-kadang kok pakaian kok dikriki ngoten. Dikriki pokoke sing bahayane iku kenging dipateni. Ngoten. Apa mawon. Sampun sing nomor 6 tasbih sing nomor 6. Subhanalladzi fil arhami ilmuhu lagi. Subhana maha suci Allah alladzi dzat fil arhami kang tetep ing dalem pira-pira penelahan ilmuhu ilmune alladzi fala ya'lamu moko ora ngerti ora weruh apa mabarat fil arhami kang tetep ing dalem rahim illallah ta'ala kejaba Gusti Allah taala. Terus tasbih nomor 6 niku subhanalladzi fil arhami ilmuhu. Terus maha suci Allah dan sing wonten penalaan rahim. Terus arham itu jamak saking rahim. Niku mari boten enten sing sumber napa-napa sing wonten ing rahime para ibu niku. Nalika ngandung kecuali Gusti Allah. Terus bayi itu nalika sekawan bulan didiopaken roh niku sampun Gusti Allah niku maringi roh mangke dijatah napa rezekine, jodhone, patine, ngoten, elmune. Iku pun wonten disiapno. Terus nek tiyang iku nalika ing rahime ibune niku anjene bakal dadi tiyang sing sae pun wonten tulisane. Lah niku sing sumerep namung Gusti Allah. Namung Gusti Allah. Kadang-kadang di wonten niku para ulama ya sepuh niku wis sumerep diparingi sumber kali Gusti Allah. Mulane kadang-kadang itu sekawan bulan sampun ditingalaken niku bocah niku lanang kok wedok elmune bakal iki terus diparingi ngoten diparingi. Nomor itu tasbih nomor itu subhanalladzi fil quburi qada'u. Maknanya subhanahu suci Allah alladzi fil kuburi kang tetep ing dalem pira-pira kubur apa qadaruhu mestine alladzi fala yahkumu mongko ora bisa mutusi man ing wong fil kuburi kang tetep ing dalem kubur bin nikmati kelawan diparingi nikmat wan nikmati lan diparingi siksa illallah taala kejaba Gusti Allah taala maha suci. Terus tasbih sing nomor itu Gusti Allah maha suci Allah
yaiku zat sing teng kuburan niku pun wonten pesteng. Dados tiyang sing sampun sedo, sampun pejaten alam barzah niku mau sampun wonten pesteng. Mulane sinten mawon boten kenging ngukumi tiyang sing sampun sedo teng kuburan. Duka niku diparingi nikmat, duka niku diparingi siksa. Boten paham ngukumi. Lah sing semprot niku namung Gusti Allah. Mulane kalimat subhanallah. Mulane kados niku peristiwa Isra Mi'raj niku sing didamel niku boten alhamdulillah tapi subhanallah iki sira takjub. Gampangane sing gumun. Mulane tiyang teng alam barzah niku nggih masalah siksa nikmat iku Gusti Allah sing semprot. Wong iku diparingi nikmat, tiyang niku diparingi siksa iku Gusti Allah sing semprot. Namun kula panjenengan sedaya boten paham. Nane tiyang sampun sedo niku keterangan ingkang sampun keliwat niku kados tiyang sing kelelep nyuwun tulung. Tiyang sing sampun sedo niku kaya tiyang kelelep ngoten. Sing segoro jaluk tulung ibarate ngoten. Lah mulane kula panjenengan sedaya nggih nyuwunaken pangapunten dateng tiang-tiang sing sampun sedo. Mulane istighfar niku astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wa li jami'il mu'minina wal mu'minat. Niku sedanten tiyang ahli kubur niku pikantuk niku istighfar niku mau diwaos ganjaran pikantuk ganjaran kados tiyang mukmin mukminat sak ngalam dunya. Niku istighfar. Terus mulane ajeng sare niku dianjuraken kados keterangan teng kitab Juratul Nasuhin kula panjenengan sedherek enten maos istighfar. Ndongakno wong mukmin mukminat sak ngalam dunya. Sampun nomor 8 subhanalladzi rafa'as samaa'a bi ghairi amadin. Maknane subhanallah suci Allah alladzi rafa'a kang angkat sapa alladzi as-samaa'a ing langit bi ghairi amadin kelawan tanpa jagat kama kaya barang buah kang utawi bi ghairi amadin wariyun ningali lana kedue kita. Dados tasbih sing nomor 8 niku maha suci Allah kang angkat langit kelawan tanpa jagat. Dados langit niki didamel kaliyan Gusti Allah niku boten enten cagake. Boten enten cagake kados kula panjenengan sedaya ningali. Lan iki maha suci Gusti Allah. Mulane kalimat sing didamel subhanallah. Niki takjub. Sampun sing nomor 9 subhanalladzi wada'al ardo 'alal ma'i fajanat. Maknane subhanallah suci Allah alladzi wada'al angkang nyelehake sapa alladzi al ardo ing bumi ai bersato tegese beber sapa alladzi al ardo ing bumi 'alal ma'i ing atase banyu fajanat mongko dadi atos apa al-ard. Dados sing nomor 9 tasbih sing nomor 9 subhanalladzi wada'al ardo 'alal ma'i fajanat. Maha suci Allah dat kang nyelehno bumi. Bumi iki disalehno teng dhuwure banyu. Sehingga bumi iki sebagian wonten sing atos, dadi atos. Mulane bumi niku sing kathah niku nggih banyu. Mboten daratan, sing kathah niku banyune. Nomor 11 subhanalladzi la malja'a wa la manja minhu illa ilaihi ta'ala. Maknane subhanallah suci Allah alladzi la malja'a kang ora ana nggon mungsi iku maujud aila rasul tegese ora ana nggon mungsi iku maujud wala manja lan ora ana nggon slamet aila rasul tegese ora ana nggon slamet iku maujud
wujud minhu saking siksane Allah ai min adzabillah tegese saking siksane Gusti Allah illa ilaihi kejaba marang Allah taala maha sapa Allah. Dadi sing terakhir nomor sedoso tasbih sing nomor sedoso niku maha suci Allah dan kang ora ana nggon mungsi ora ana nggon nuwun slamet saking siksane Gusti Allah kecuali marang Gusti Allah. Terus kula panjenengan sedaya niku ngajeni mboten kersane Gusti Allah, mboten saged, mboten saged. Niki mergo rahmate Gusti Allah termasuk tiyang lebet swarga niki termasuk fadhole Gusti Allah. Fadhole Gusti Allah. Mulane mboten paham kula panjenengan sedaya niku ngandhalaken ngamal itu boten paham. Sakjane mau iki perintah Gusti Allah, perintah Kanjeng Nabi dilampahi. Wong iki masalah swarga disiksa karo Gusti Allah. Niki mangke urusane Gusti Allah. Mane kula panjenengan sedaya boten paham ngukumi tiyang, ngukumi tiyang kados masalah siksa. Sithik-sithik kok kadang wonten tiyang niku doe neraka iku, neraka swarga iku. Lah niku boten paham. Jane boten paham. Nah, kemana sih neraka sithik-sithik ngukumi tiyang? Oh, iku jelas neraka iku, neraka. Wonten tiyang ngoten niku dulure iblis setan, ngoten. Sebab mboten enten makhluke Gusti Allah sing kepengin kawulane Gusti Allah mlebet neraka kecuali setan. Kecuali setan, iblis. Nah, Bapak dan Ibu atas kadang wonten yang sidik-sidik musyrik neraka. Niku mboten enten makhluk Gusti Allah sing ndongakno utawa ajene ngarani menungso pengen mlebu neraka kecuali iblis. Nah, kalau manusia kita atas kalau dijadikan Kanjeng Nabi la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Boten saged nglampahi napa mawon ibadah napa mawon boten diparingi kekuatan kaliyan Gusti Allah. Semanten mugi tiyang kudu nglampahi maksiat dosa ngoten. Niku ajene sedanten kuwi sange Gusti Allah. Namun saged mau menungso kuwi nglampahi nglampahi perintah. Mulane kados keterangan ingkang sampun liwat ten kitab menika Mawaid al-Usuliyah liwatan niku ternyata wonten tapi boten sedanten. Wonten tiyang ahli ibadah, malah boten ahli ibadah mawon. Diangkat derajate dados kekasih Gusti Allah barbarane matine suul khotimah. Wonten tapi boten sedanten. Niku kiai parasedoso. Wonten malih tiyang sing nalika uripe manggon maksiat lalu ajeng sedo. Niku dilarang tobat. Tobatnya diterampi kalian Gusti Allah. Tapi tiang-tiang pun kadung nganggep wong iku wong elek. Wong iku wong elek. Dilarang tobatnya diterampi kalian Gusti Allah. Dados wali Gusti Allah. Padahal nalika besar ahli maksiat. Lalu kalau pada misalnya boten paham ngarani tiang mboten iku elek. Apik niku masalahnya urusan Gusti Allah. Mungkin mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun takdiraken dados tiyang ingkang slamet wonten ing donya, slamet wonten ing akhirat, bejo ing dunya, bejo